Dhewe aku karo dhewe wedok sing saka Ponorogo. Saka Ponorogo. Dik Umi Hafifah. Ya iki ya. Paling dawuh panjenengan monggo niku ingkang baken kula dereng ngapal boten Iya. kulino awon. Ya iki ya diarep-arep lho, Reng. Nggih. Ya matur nuwun. Niki Lagi naik daun viral. Ya. Tenan kok niki. Yo dunggahne gen ngadeg gen pirsa para warga biasane lek nonton perisan iki lumantar YouTube paling biasane. Ya. Bengi iki kelakon sowan tenan ana ing Karanganyar Pagerjo Klorok. Wah iya. Ayo ngadeg kok Mbak Umi Hafifah. Ayo. Tunak prang tak. Ngono ya. Monggo cok spot Mbak Umi Hafifah. Ya, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Gareng. Wilujeng dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya toh wilujeng dalu. Lah aku kuwi mau kan kono wis enek wilujeng dalu aku tak sauri bar ngono nyauri salammu. Oh, ngoten. Ngono lho asline ya gur kleru kok ya. Wong jenenge dagelane kleru tetep dadi elek. Dadi remuk kuwi kok ya. Jan suwi ra ketemu ya, Nduk. Kok suwi lho kapan aku tahu ketemu? Oh, Tahu. Urung blas ya. Gak tahu. Salaman nek no. Nyapa? Alah, pake sik usaha gede nek kono ya, Nduk ya. Sapa? Wong jare awakmu paling tidak menjadi seniwati, bapakmu kan ya dalang kondang. Ora. Dadi pengrawit. Ora. Paling ora musisi sing kondang. Mboten. Dadi apa? Tukang cat. Ki lho Mas Aang. Piye? Lah kok iso mbleset adoh ku lho. Mbak Umi ki dadi presiden sing kondang. Bapakane kok tukang cat ku lho. Apa ya ngono ta, Om? Nggih saestu. Oh, lek berarti darah senine mengalir saka ibumu. Mboten. Ora, ibumu maranggono? Mboten. Pedagang apa? Mboten. Pengusaha BRI, Mboten. tukang bank plecet, Mboten. bank titil, Mboten. bank Senen Kliwonan, Mboten. Mekar. Mboten. Dadi apa? Bakul kerupuk. Bakul kerupuk. Kok ngeten iki lho, kok pangakak kok aku jare kok krungu awakmu wis ditukokne mobil roda 4. Alhamdulillah. Oh, ki mergo saka Umi ki saiki kan naik daun to, Rek. Naik daun, Iya. nggo viral akeh tanggapane tur yo kondang. Betul. Terus tanggapan larang. Larang Bu saiki. Tenan kok ya. Heeh, mula tanggapan dilumpuk-lumpukne jare wis kuman. Alhamdulillah wis duwe roda 4. Ya alhamdulillah ta. Rodo sekawan sedire bunder. Alhamdulillah. Kuwi apa, Nduk? Avanza to? Mboten. Xenia. Mboten. Honda Jazz, Mboten. Mobilio, Mboten. Pajero ketok iki. Mboten. Expander. Mboten. Lah kuwi apa? Selepan. Mas, aku Apa? kok malih-malih bingung ngumpet dhewe to. Ya, kok selepan lho? Lah wong kok diser 24 PK munggane Karanganyar jeplok wong eleb wae ora kuat munggah lho. Ya. Kok ya Umi Hafifah. Ya, iki sampean iki bengi kelakon melu dalang Aang Wiyatmoko si Kentir. Nggih, Mas. Ya iki awit panjenengane Pak Eko dalasan keluarga Mas Ferry iki ngarep-arep kelawan sampean. Mula arep piye-piye sampean kudu matur wis dirawuhne ana kene. Sok kelakon sowan tenan. Matura kelawan keluarga besar panjenengane Pak Eko, Mas Ferry, Mbak Tumarming.
Ucapan selamat dulu kepada beliau Pak Eko dan juga keluarga besar. Monggo. Nggih, saderengipun ngaturaken selamat dumateng Pak Eko nggih. Pak Eko Kalian Ibu Tumarmi. Mugi-mugi anggenipun gadah hajat. Mugi-mugi pikantuk berkah saking Allah dan selamat nggih Pak Bu panjenengan sampun saged damel griya melih. Dalem. Oh, dalem melih. Bahasamu ki piye, penting plekutuk ngono. Mas aku iso mulapale mumet dhewe aku. Ya wis terus wis dalem utawa griya atau rumah. Terus nggih mugi-mugi dalemipun saged berkahi. Amin. Saged mugi-mugi. Lah mugi tok. Mugi-mugi dalemipun mboten didol. Ya ora to. Kuwi maksudmu piye? Lah dalem ki arep digone kok didol. Ya nggih sok mben nek upama kepepet butuh biasanya kan wong ndak ero to, Mas. Lah kok dipadakne gareng wae. Umi. Pak Eko ku nuwun sewu priantune lembah mana? Lembah mana? Sopan santun, grapyak semanak, tur dasare ora cluthak. Kandhani kok ngantek meneng, kantek dulur-dulur kene lho utange Pak Eko ngantek ora roh pira ngono. Ya ora ero to iki. Lah ya saking menenge kok ya. Wah aku bingung tenan nek karo Mbak Umi iki. Iki ketoke sing gathuk karo awakmu. Ora. Wah aku mumet tenan kok. Wong kok menika terus wah bingung aku. Wis yo pokoke dongakno sing tenanan aja menikah menika. Iki wis tenanan kok. Tegese ki ya cara mlakune iki sing kepenak ngono lho. Lah iki penak lho, Mas. Ngono kuwi kepenak. Wis penak. Sing penting intine lak wis omahe muga-muga ora didol ngono lho. Oh ya nggih amin barokah muga-muga daleme niku digeni menika saged langgeng lancar anggenipun pados usaha. Apa kaget to sampean munggah ning Karanganyar kaget ora? Kaget sangat. Ngatasi lho, Mas, ngatasi lho. Napa niku dhuwur gunung lho niki. Kok nggih enten piyai kuatah sak meten ya Allah. Panjenengan nggih kerasan to, Pak Bu? Oh kerasan dulur Karanganyar ta daleme mriki kok ya gek kabeh alhamdulillah ya nak ya mau ngarep rene kabeh ya nak ya. Iya wong tontonane ning kene kok. Omongi sapa kae sing loro marep rono kae. Endi? Kalau sing loro marep rono kae lho. Oh iya nyapa kae? Nguyuh. Lino kok ya. Ya kabeh ke ya dulur-dulur mirsani jenengan. Mbak Umi Kapanaraga ki kaya apa tayune lek ning YouTube kok ramen. Lah niki. Tenan nggih. Niki wonten paring dawuh tenggene Mbak Umi, mbok bilih wonten petingan lagon napa? Wong nggih niki sing diarep-arep pancen Mbak Umi lan Mbak Elisa gandeng Mbak Elisa ya ora pareng rawuh ya sing rawuh ya Umi tok. Nggih, mboten napa-napa jengbat diambali melih. Terus timbali Mbak Umi kali Mbak Elisa. Iya, Mah, matur nuwun. Ya ngaturno ku mau sing ngarep-arep ki Bu Tumarmi. Kuwi tenan. Mulai bola-bali WA, ampun kesupen Umi. Bareng aku teko dhisik to mau, Bareng aku teko Terus pripun? Bareng aku teko dhisik duk no. Lah, sing dikira Umi ki bojoku. Oh nggih. Wah, Mbak Umi. Aku terus niku senes Umi ya. Lah niki sinten? Hasanah. Oh sobenan, Nduk. Kowe arep budal ki tulisono. Nek kene tulisi Umi ngono, gedhe ngono. Nek kene ditulisi tulisane Umi ngono. Dadi ora beda kleru, ora kleru bojone Mas Galang. Dadi tulisane kudu gedhe nek kene Umi ngono. Ning dhuwur apa ning mburi? Ning ngarep apa ning mburi? Ya nek ngarep kene iki nek ngarep kok ya Ocok. Ya ngarep ngono. Ngarep ben ketok. Engko ini ora usah nganggo titik. Mergo wis enek titike. Neng di. Ya engko ya buni ro ngecat kita sampe. Ayo. Kondang memandang. Ya. Manut aku to Om. Ya. Saya rusuh kok. Ya. Sing rusuh sapa? Apa ki sapa wong Umi ora gawe titik tak tekoni titike neng di, malah ndelok gunungan. Oh, Sulaya ya. Kondang memandang nek sampean kuwi dadi ratuning podang kuning. Nah, iki sing diarep-arep coba.
podang kuning dibawani Iya Mas. saiki jane semester piro sampean iki Kula semester 3. semester 3 Nggih. kuliah ana Isi Surakarta. oh jurusan Karawitan. semester piro mang Semester 3. ada rong meteng Astagfirullahaladzim. Mas Saam. Ya didongakne dulure wedok to. Wis sik kuliah ki ya muga-muga sindene lek wis kondang muga-muga gendang jayeng bawana. iya tegese ki meteng kamruwe Oh. ora iki guyonku iki eneng lek wayangan iki metu engko sampean kaget ngono ya omongane arep nesu aku kowe Mboten pun biasa nek. Oh, iya. Guyonan ngoten niku. Mbok wis ati nesu, Dek Umi ora tau nesu. Diomongne meteng, diomongne kulino pacaran ku ora tau nesu. Keri dhewe iki malah kulino digebek wong kok ya. Kok roh? Aku barang kok. Kulino. berarti nek ngono kuwi tenan to Nggih. Ya biyen. oh iya Malah ngaku. iya ayo podang kuning dibawani ya coba nek wis tenan ngene iki suarane piye apa sik padha karo ning YouTube ora Nggih. Nggih, dirungokne. Nadyan wujud temong peksi sik to Dalam iki bareng sampean nyuwara kok kanca-kancaku deting berangasan iki kandhani yo nyapa to Mas sakjane apa sampean sing karo-karo aku oh wah Lho. Nek dulur-dulur kanca-kancane do seneng karo awakku. Umi ki liwat dalan angel bareng kok suarane sik kepenak. Ngono. Oh iya. Terus. iya sing tekon kuwi lho sing nakon ya sapa koclok ya Pakde. Dalange nggih nyuwun sekawan, Pak. Nggih. aku ora obol kuwi Mau ngomong jare niku lek wedangi medhu aku jauh papat. masane lha iki lho komplit reng gareng Mosok ya. nek bowong iki aja diselani reng Oh ya ora wis. Siap. Pikir. alus manis nangse podang jenah iba bunga nyanding bisa dadi tamba direksa ya suarane nggih Mas jenenge nyuwara sinden ngono kuwi apa meneh sampean kan isih lagi naik daun kuwi swara kudu dijaga. nggih Le maem bareng kuwi ya kudu diati-ati. nggih Aja kulino mangani gorengan. nggih Oh, terus apa bangsa-bangsa sing berminyak kuwi aja ngasihan. Contone Ya akeh gorengan wajan jenenge jadi dilatih.
Oh, sidan ayu-ayu kon Terus manfaat. aja kulino ngemuti basa es. Basa ngono kuwi. Kenek ngemut kecuali es. Lho iki diring-eling. Contone Ora satanu engko lak Yesuse lak roh. permen. Oh, permen. Permen. Iya, betul. Kuwi Piye? dadine nang awake dhewe iki munggane panggung sok kepenak. Piye? Setelanku piye? Wis kaya bapakmu. Iya. Urung ya. Iya. Ayo, ayo, podang kuning Umi Hafifah dados. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Ketuyuran aku lek iseng tak sayang. Mubeng-mubeng tindakanku goleki ora krasa. Esuk awan nganti pagi.
podang kuning wis kena dienggo tuku omah. Nggih. Pakurmatan keluarga besar panjenengane Pak Eko, Mas Ferry sekalian, Bu Tumarmi nggih. Nggih, matur nuwun tetep sukses selalu. Anggone mangun balewismu ya semono uga Mas Ferry sekalian, tetep sing gendon rukun ngawo garwane nganti puputing yuswa. Duh matur nuwun tetep sukses selalu kagem panjenengane Mas Ferry sagotrah keluarga. Dalam Mas. Ngantuk to? Mboten. Tenane. Estu, mboten. Aja ngantuk, sampean diarep-arep tenan. Nggih. Ya, ya sepurane ya Ya lagi sepisan sampean melu aku. Nggih. Ya tak jaluki tulung. Ya ora tak jaluki tulung nyatane kono ya dikersakne kelawan ingkang minangka pakurmatan kok ya. Nggih, Mas. Nek omahmu pulung ki lak ya ngene iki to modele. Nggih, sami ngeten iki. Ngopo to anggere umumune kok mburi kok ting celuluk ora genah. Pokoke melu anu ndonga Pripun? dongakno panjenengan Mas Ferry, Pak Eko, kuwi sampean ki kudu sing donga sing apik. Nggih, mugi-mugi Pak Eko kalian Ibu kalian Mas Ferry pikantuk berkah saking Allah. Sampun, mugi-mugi panjang yuswa. Wah, ya kuwi sing perlu Sehat. sehat, Terus selamat, ayam tentrem, Pak. ya, Mas. murah rezeki. Nggih. Ya ngono. Gandeng sampean kuwi ana ing YouTube iki mau ana sing meling. Kudu ngetokne apa kae lagune Anak Soleh kae lho. Oh, anak soleh. Heeh, diaturne. Ya kanca-kanca kan orang tau nabuhi, ya diaturne iki ing ngersakne panjenengane Ibu Tumarmi. Iki dipesen kuwi lagune. Tapi napa sampun sampun anu rencang-rencang. Iso, wis tak kirimi notasine, wis ganti tabung. Saged. Oh iya. Apa ke jenenge lagune apa? Alamate Anak Soleh. Ya, mungkin diaturne karo kanca-kanca lan Umi Hafifah. Coba diaturne Slendro menyuro. Iya. Nah, ya diarep-arep. Pesenan. Ya. Alamate Anak Soleh iku papat. Novel. Badane mukmin anut ing syariat kang tihen lisane alus ngendikane kapindo Masuk. mulyakaken ing wong tuane Ngatek,
nuwun Umi. Nyatane wis viral teko ngendi-endi to, Nggih, alhamdulillah. Ya nyatane ora mung gur panjenengane Raka Mas Cahya Kuntadi ning pranyata wis Ustad Nuril sapa kae? Huda sapa? Ulin Nuha. Ulin Nuha. Wah, aku ora kenal karo ulama-ulama ngono iki dadi. Nggih, Gus Ulin. Gus Ulin. Nggih. Heeh, nyatane wah tenan nek Gus metu iki karo Gus Ulin nembang. Malah ketoke kowe iki rabiah karo Gus Ulin iki lho kowe iki. Aduh. Berat, Mas. Lah kok berat apa? Lah mriko kiai lho. Lah sampean apa? Lah kula kan namung ngeten iki to. Ya ora apa-apa to ngono ki. Ya mbok menawa to. Nggih, anu mawon pangestunipun mawon. Pangestune aku mangestuni Gus Ulin kene ya. Piye to? Ya jenengan mangestuni kula wonten lho maksude. Oh iya, mangestuni. Mbok sapa wis pokoke mbok jodone sapa sing baku tetep ngembangake kabudayan, aja ninggalke wewaler apa wae. Nggih. Wis pokoke ngono. Dijaga. Nek wis kondang ngono kuwi ya aja lali karo kanca-kancane. Nggih, Mas. Heeh, nuntun karo kanca-kancane sing urung apa tenar ngono kuwi. Nggih. Aja padha njrekal karo sabarang kanca ruwange. Kuwi Nggih. kudu dititeni kuwi. Apik ngono kuwi. Karo kanca ya sing gemati. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Engko neh. Heeh ya. Alhamdulillah wong nggih wong berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian, Mas. Terus artine? Ya jaman biyen ya kaya Pak Eko. Sakit-sakit dhisik, saiki wis dadi seneng temu wahyu, temu rezekine. Iya. Mboten kok sami mawon Mbak Umi, Pak Eko ki biyen rekosane nggih mboten umum, Mas. Saiki wis dadi priyantun sugih alhamdulillah. Alhamdulillah. Mboten kok Ya ngono kuwi, piyai ki nek pinter menyukuri apa ingkang dadi apa nek ngarani? Menyukuri apa ingkang kanikmatane Gusti, yektine malah saya tambah ing bab apa wae. Leres niku nggih ngoten niku wong jero wong nang alam donya ki nggih tanahe nggih ngoten niku Mas Aang. Iya. Pokoke digeluti apa sing dadi cita-citane karo semangate sing Gusti sing Maha Agung ki bakal nekakne rezekine dhewe-dhewe. Iya, kaya dene sampean barang kuwi to, Reng. Nyatane saiki sampean ya membumbung tinggi ya jenengmu. Sapa-sapa ngejak. Nggih, wong nggih trima gratul-gratul, Mas. Iya. Dalu niki nggih termasuk dagelan pilihan lho, Mas. Apa ya? Iya. Termasuk dagelan pilihan kula niki wau. Kok iso lho? Ya pilihan terakhir. Wah, ngawur ya ora to. Wong job wis taun pungkur lho, Mas. Job wingi-wingi, Mas. Sing ngomong sapa? Oh ya alhamdulillah nika lumantar Primadona Travel. Nika dalu nika ugi menyengkuyung hajat ugi kajatipun panjenengan Rama Mas Ferry. Pak Ferry. Niki Primadona Travel. Muga-muga sedaya usahanipun saged lancar. Iya. Wah, Mbak Umi sampun Iki kanca-kanca ya kepareng rawuh. Dadi ya liyane didok-dekne. Nggih. Bareng loro. Nggih, kaparing dawuh jenengan. Moga-moga sinten kali sinten moga. Tak ngedekne kelawan nyun pelok Mas. Ya kuwi Mbak Putri Retno karan Mbak sapa mau sing tengah mau? Mbak Marta Tilaar. Wis Marta Tilaar ku wedak apa piye? Nangis sajroning atiku. Yo ngaten yo.
bintang tamu malam ini Prabancana gebyar-gebyar kabeh. Betul. Siji kok Trenggalek, sing siji saka Wonogiri. Dari rumah. Oh iya, tegese omahmu asline iki kecamatane kono ngono lho. Ya kabeh saka omah sapa omong bar klothok ra enek kok ya. Kok kaya kembar ya, Reng? Ya, Kaya kembar. ya emang dia itu meh mirip Mas. Ning beda sithik. Piye to? Mirip kok beda sithik? Ya beda sithik. Napane? Kono rada tipis, kene rada kandel. Iya, iya Apa bener nih? sih. Gelungane nok nggih. Gelungane siji rada tipis, iki sing rada kandel. Duh. Nggih. Oh, plentis beda. Ngopo nek plentis? Jerek kitake kono tipis, kene kandel. Moke plentis kaya. Wis seben. Gagas kok plentis. Kaya gagas. Lha plentisnya tenan lho, Mas. Lah, Nang digon mesti enak kok. Iku mang kanca-kancaku ya gumun karo jenenge plentis ya. Kandhane kok ya nggih Mbak Marta kali Mbak Putri nggih. Mbak Putri nggih dihibur dulur-dulur wonten ing Laladan Karanganyar. Nggih sing baku lagune ya sing rada gombyak sithik. Nggih kali dulur-dulur kersane saged damel jampinipun saya. Nggih. Ya. Nggih Pak Gareng. Aku tak nyuwun panjenenganmu nglipur lawan para warga masyarakat ing Karanganyar Pagerja. Nggih niki dereng wonten pamundutan nggih Mas Aang. Dereng wonten. Oh nggih, sak merdikamu Nduk sing penting gayeng. Heeh. Oh. Nek lumantar WA akeh iki, Reng. Kejaba di streaming lawan iki apa jenenge channelnya? Uyah Uyah Moto. Uyah Ya. Moto, Iki nggih. Mas Ferry CS iki. Ya betul. Ya, betul. Lan aku nderek izin Mas Ferry CS Uyah Moto iki wau kula relay nganggo channelku Aang Wiatmoko channel. Wah, aku nganti urung izin. Wis mangat nyun pangapunten pokoke wis harus gandrol ngono wae. Ah ora apa-apa, saling bekerja sama, Mas. Iya, Oh, padha wae. nggih. Aku tak nyuwun lagune Lali Janjine. Oh. Lali Janjine. Heeh. Dik Marta kali Dik Putri niku mboten tau lali janjine. Ora. Kaya Pak Eko, janji itu adalah hutang. Nggih. Wis sugih aku syukuran alhamdulillah begiki wis kasembadan no. Ya. Luar biasa. Luar biasa ngene iki kok ya. Iki lali janjine iki uga sing ana sing ngersakne saka pepunden-pepunden Jawa Bekasi. Terus Batam, Tanjung Pinang. Nggih. Nah, iki padha WA nyun pangapunten ora iso tak waca siji-siji ndak entek wetune. Oh iya. Nggih, pun. Mm-mm. Nggih, Monggo. Lali janjine, Cong, monggo. Lali janjine Prabancana Javanese Music. Yodoh, letrongers. Iya. Remasaku wis enek kono teko kene kok bancak awakmu iki. Lha piye ta? Oh mau kan ning sebelah kamar mau. Teko kene iso mbok balekni neh. Lho iki carane lek ngucapne iki ngono lah aku kok. Bersama Prabancana Javanese Music. Letrongers. Ya ngono. Nggih. Monggo. Kanca-kanca.
monggo. Ada cita-cita mau ke panggung atau Monggo mau joget-joget? Pak Eko dua-duanya, Mas Ferry, Pak Heri, monggo Pak Pak Eko. Soiran, Pinggir panggung, Pak lan Eko. uga kali Pak Lurah, Pak Lurah. Nggih, Pak Cipto. Heeh, bariki. Oke, mawon Pak Cipto. Disiap nih. Nggih. Bariki Pak Cipto kalau keluarga besar Pak Soiran, Mas Ferry, Pak Eko, munggah. Nggih. Ya. Siap. Nggih, monggo. Janjane kowe ne. wis siap urung ya Mas ya? Ya siap ngono ge digoleki kalawan. Nggih. Pak Eko pun siap napa dereng? Heeh. Pak Eko siap napa dereng? Lah kalawan Bu Anu Bu Tumarmisisan nggih to. Ya ditanggap ke ya kudu munggah panggung. Munggah panggung. Nanggap dipirsani kok. Ya. Ya. Bar iki ya Dek ya. Ya. Munggah panggung ya. Terus Dacut. Janjane kowe ne. Pak Eko, butuh mami monggo mriki. Yo, minggah bebangkuan Mas Eko. Aman tertib sentosa insyaallah Gusti Allah ridho kang dadi kridane awake dhewe. Amin Allahumma amin. Ngono semangat. Nyambut gawe iki ora kena kendho ya to, Sok? Wong nyatane ora mung dipek dhewe, gawean ngene iki siji pikoleh awake dhewe ping pindho kanggo riadoh. Sing sekolah bentang rampung Allahumma amin. Sing nyambut gawe sesuk rampung lan entuk dhuwit sing akeh Allahumma amin. Oh, sing lara ndang mari utawa waras Allahumma amin. Oh, ngono. Oh, piye ta? Wae bengi iki kudu semangat. Contoh semangat ngene iki ibu-ibu. Tak dongake panjenengan sihat sedaya, Bu. Allahumma amin.
Melu. Seneng aku. Seneng aku niki seneng aku. Ya ngene iki kebak donga kebak berkah lho ngono. Lakum dinukum waliyadin bagimu agamamu bagiku agamaku kita semua senadyan to beda ning bineka tunggal ikatan dharma wangra wajar nyatane keyakinan kuwi milik pribadi. Oh. Keyakinan milik pribadi nek urip bernegara kuwi awake dhewe kudu nyawiji. Ngono ya Bu? Allahumma jane sidanku anu owah kabeh. Ning ya alhamdulillah ngoten niku dadi terutama bagi teman-teman berdua. Kula niku kok mboten guroni mboten. Wong nyatane tantangan kehidupan sekarang ini semakin kompleks, semakin bervariasi. Nadyanto wong berkeluargaku ya kudu penuh variasi lho ngono. Nek jenenge variasi ki ora bakal jelehi ngono. Nadyanto kula menika Petruk weton lawas ning nyuwun sewu anggen pun nglanadi nggih kudu ngladeni sekabehane. Wong nyatane urutan nggon pakeliran niku nek mungguing keluarga saking Petruk sak brayat menika penting wigati. Oh. Ya enek sulukane. Enak lho teng netizen dalang kok jur suluk ae. Wah, lah niku jenenge le ngrambu tentang ilmu pewayangan niku kurang poples lho ngono. Nek digoleki le jaranan kek wis wong ketok le goyang-goyang seneng ampun ngeteng. Tradisi klasik niku dipertahankan, ya ta? Kaya Jepang niku uripe modern ning tradisi klasiknya dipertahankan. Hidupnya penuh adab. Mula nek ngantek ora ngugemi awake dhewe nyang tata krama tumrape negarane dhewe, nah negarane dadi bubrah. Nggih napa nggih? Nah nggih. Tatanan morak-marik ora ngerti Subasita najan to pinter tak akoni. RG niku piyayene pinter ning kurang adab gitu. Tata kramane ra enek peh keminter lah dadine disawang ya ora patut lho kuwi. Kula baleni kehidupan berumah tangga niki wau. Secara umum beberapa contoh yang umum dihadapi dalam berumah tangga era sekarang niku siji. Kurangnya komunikasi yang efektif. Lho, ketungkul sing nyambut gawe kakung, sing putri ya nyambut gawe ora tau petuk ora tau komunikasi lah. Akhirnya apa sithik dadi masalah. Mula pasangan perlu belajar berkomunikasi secara efektif dan baik. Nadyanto adoh wangenane minimal WA-an apa video call. Lho ngono. Video call ki karo bojone ora kok malah karo wong liya. Ngapa kuwi? Video call karo bojone, Mas, baru apain sayang? Oh iya, Beb. Ini aku baru gini. Gono. WA-an telepon video call karo bojone kanca. Ora bener kuwi. Sing ping pindho keseimbangan pekerjaan dan keluarga. Mula nadyanto nyambut gawe mempeng sing kakung sing putri do kerja nyambut gawe ning nuwun sewu. Family time utawa waktu untuk keluarga kuwi penting lho. Nek Setu Minggu, malam Minggu kuwi khususon kanggo hari ibu. Lho ngono. Minggu healing ning ndi? Lho ngono nggon agamaku ya eneng kok pelajaran healing ki ya eneng. Ngono dolan ya Bu ning Tawang mau, ya Bu ning Selo lho. Ya Bu ning pantai. Lho ngono. Anggere ketoke suami istri bareng minggu kok do iren. Mung dekok ning omah ngopo? Kuwi. Terus perubahan peran dan tanggung jawab. Saniki niku kesetaraan gender utawa kesetaraan antara wanita dan pria itu sekarang sudah umum. Lho ngono. Putri nyambut gawe iki lumrah, aja di sujanani neko-neko nek bojo nyambut gawe yo diloske ngono, los. Hati-hati ya, Pak. Nyambut gawe sing semangat. Iya, Beb. Terima kasih, Beb. Lho ngono. Ora kok arep mangkat. Oh ya ini kok mangkat iki kantramu jam piro? Lho wong semangat iki ya sebene, sing penting iki tertib lho ngono. Terus teknologi dan media sosial iki sing saiki berbahaya banget, Cok. Saiki kadang-kadang kok ibu rumah tangga iki kadang-kadang nuwun sewu lho iki. Nuwun sewu ning ora akeh. Ana oknum ngoten awon. Anggere bojone sing lanang kerja nyambut gawe mangkat iki sing wedok wis mulai tiktokan. Goreng berambange di lab. Isah-isahe jan di lab ku aja. Kayak sikile begagah ning tengah HP. Lho eneng ngono kuwi kan.
Mung arep golek gip. Ayo tap-tap layar, tap-tap layar, tap-tap layar. Ngono ya kena ning sing apik lho, ngono sing membangun. Ana wong wedok wah ngelap ku waduh duh. Klambine diduke sithik kae. Waduh. Wis komen iki dikit lagi Mbak, dikit lagi Mbak. Dia jiret iki lakon apa yang ya niku. Tur nuwun sewu filtere wah ora umum. Ana njaba merongos mlebu ning HP dadi wilalah jane demes. Amang ngre ilangi jan mengingi kae. Sing lanang ya semono uga ngono. Kudu sing becik iku. Medsos itu digunakan dengan baik dan benar insyaallah tombo kesel kita tombo stres tur nggih dulure kathah lho niku. Niku nggunakake medsos secara baik. Terus keuangan dan pengelolaan uang ini sing kudu hati-hati. Jangan lebih besar pasak daripada tiang. Bojone kayane semene alhamdulillah disyukuri lho ngono. Ora kok kaya sithik peh sing wedok kayane akeh wae. Kuyane lho sinden ngono kuwi. Sinden ki kayane sebengi 2 juta sak yuta. Yoga penabuhe kayane mu 500 iku tuh sia-sia. Alah dit mangin aku ya entuk semengi lho, aku entuk lu wae akeh bangane kowe. Ayo kowe lu mbah-mbah. Kowe lu isa-isa.